Sinuwun amiji dhateng piswaning pun bapa ing kepatosan. Marempa pakenira paman manira piji. Iwa katenta nampa ganjaran saka manira. Apa ta warnaning ganjaran sabuk cindhi ingkang dawa ubete. Keris kang abiyara pamurid dodot nglembarah koncane. Gedene pakenira paman manira kanthi pesta raja malangen linggot bawa manira upamake adoh lintang luku senawat balang kayu cupak cepete tangeh kenane menawa pakenira paman nyadhang ganjaran saka manira paman Harya kawula nuwun inggih Ponapati ngatoraken sadraing angin-angin sagleguding kulang-kaling sarema sinegara pinara sastra. Tilma mboten supena longgal tandar bene musik menawi kawastanan. Ponapati nyadhang ganjaran saking paduka ingkang sinuwun. Inggih awit saking menapa kathahing ganjaran ingkang kula tampi. Pindha nampi ilining tirta ingkang mijil saking Narmada. Bebasan tebih dhateng atuwuk celak malah mboten kuwawi nampi lumintuning ganjaran. Malah saking kathahing nugraha saged lumeber para mantri bupati kaliwan wadana panewu ingkang tuhu dados jejit wengkuning nagari Ngastina kawula nuwun. Paman Patih Harya Suman Sopo baya pinter junjung ngluhurake asmaning manira muhung pakenira paman katitik marang aturing pakenira paman ingkang mangkono kajaba saka iku piswaning pakenira paman manira pirsani kaya beda kelawan adat miturut ing reh lekering wadana jaiting netra kaya pakenira paman bakal darbiatur ana ngarsaning manira mara tinake matur kang pertitis paman manira midhangetake ingkang tetela kawula nuwun inggih Ponapati ngaturaken dik nalika kula wonten jawi kempal sangyaning Purwadyabala dereng sawetawis dangu katungkal utusanipun paduka ingkang sinuwun utusan Nyai Menggung Secanama nginggalaken dhateng piswaning Ponapati